kalih maam yo kuwi. Tiyang lek wis maam wis ra enak. Ngoten niku wis pundi ya. Aku makan pahit. Oh iya. Wes mboten nikmat. Dadi kula jenengan iki maam sak maam diparingi enak berarti nikmat. Lalu monggo patut kita syukuri sareng-sareng hitung dina alhamdulillahirabbil alamin. Rahmat ugi salam ingkang mendawam dipun dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi turja syafaatuhu dan niki yo minjang wonten belian wonten dinten kiamah bibi kula panjenengan sami kaageni dados sumatur Nabi Muhammad ingkang pikantuk syafaat wonten dinten kiamat bikaulina sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli alaihi wasallim. Lajengipun matur suwun atas wekdal ingkang kawasaken kangge pengawasan kali niki. Mugi ingkang kula aturaken sesarengan hidayah Allah sehingga dadi tambahi ilmu ingkang barokah maslahah dunya ngantos akhirat. Inginane kula pun ngaturaken Nabi kang ngawiti jebuk niki nek banget. Salat kang sawabdan mulai subuh Mbah Nabi Adam subuh Mbah Nabi Adam karena minangka dadi syukure Mbah Nabi Adam diwehi saka padang saka swarga medhuk ning donya malih peteng sampai teko roh padang neh iku syukur mulane salate rong pemanan wong sholat subuh patang rakaat ngoten niku. Dadi yo jenenge no jenenge didengar. Napa? Didengar. Karena napa? Wong subuh niki rong rakaat kok dinyangi patang rakaat. Jadi tempone sing rong rakaat bae nyautan. Misale karena lek wayah jamaah danu ngene iki terus keturun sampai awan. Lek subuhan setengah 8. Mbok menawa lagi wong jamaah sama Tobati yakin sedaya niku ora tau bangkong. Mampu nganalang kaki nggih. Paling sedina rong dina. Amane wis masuk. Lalu ibu-ibu ini pun ngantos bangkongan. Lek ibu-ibu bangkongan berarti anake ya luwih nek bangkong. Akhire bangkang. Zuhur ingkang ngawiti salat zuhur sinten? Mbah Nabi. Mbah Nabi. Kalau tak tes nih, mulai winginan ini apal ora. Jadi enak tes-tesan barang. Ingkang ngawiti salat zuhur nggih niku Mbah Nabi Ibrahim alaihissalam. Minangka syukure piyambake dipun perintah nyembelih ingkang putra dijoli kalih Gusti Allah kaliyan mendo saking swarga. Pas wonten wekdal lingsir. Menawa ngasar ingkang ngawiti sinten? Mbah Nabi Yunus alaihis salam. Piyambake nggih matur nuwun karena dekekne ning jero iwak niku ya mboten penak lho Bu. Cara kula njelasen mbayangne jajal. Aku ngono dimplok iwak gedhi. Wonten jeding wira kula niku enek iwak rada gedhi niku kaget kok liyan. Wayah enten tiyang wudu rono mak denun ngoten nggih. Iki padahal ning jaba iki ya. Urung ning jerone iwak. Niki syukure Mbah Nabi Yunus saged dipun dalaken wonten madarenipun iwak. Syukur salat sekawan rakaat ngasar.
Menawi maghrib ingkang ngawiti sinten winane? Mbah Nabi? Mbah Nabi. Mbah Nabi? Mbah Nabi Isa alaihis salam. Menawi Isa Mbah Nabi Musa alaihis pun temu nggih mesti sempurnane jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syariate sempurna salat 5 waktu sedaya salat gangsal wekdal niku cacahe 17 rakaat. Joke sesuai kalian Indonesia merdeka. Mungkin lagu Indonesia merdeka. Sallu ala Nabi Muhammad. Tujuh belas Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, hari merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia.
Allahumma sholli ala Muhammad. Kita nglampahi salat kang selawatan diusahaken saged jamaah. Kelantan tiang jamaah niku pentingnya kaya gambaran yang kenduren. Yang kenduren niku antarané sing imami karo sing diimami bagiane padha. Nggih napa mboten? Antarané dugi niki muni kan Fatihah sampai teko la ilaha illallah karo sing Fatihah wis belas ora krungu, ora wis lotek wis ban. Ya Allah, aku mung kene ya alian turu wae piye. Gitu. Alian turu terus akhirnya teng mriku kesane ngalah ya. Kancane oleh ya bangga. Niki mergo jamaah. Niku lho pentingnya jamaah. Bu menawa imame ora khusyuk, makmume enek sing khusyuk. Utawa makmume ya ora khusyuk, imame ya ora khusyuk pisan. Salat khusyuk niku angel. Abot. Yakin abot. Mulane wong sing salat khusyuk iki bejo. Bahasane qad aflahal mu'minuna alladziina hum fi sholatihim khashi'un. Bejo. Ora bejo tapi temen-temen bejo. Karena qad yang masuk pada fi'il madhi iku maknane maknane tahqiq utawa teman-teman bejo. Beruntung wong sing salate khusyuk. Apa dulu wong mleh khusyuk ngene ya Allahu Akbar diseluku wis dipateni kula. Usang entek bensin nanti bengi-bengi melek pu ya wis ora bakal buka. Pak Toyo ya wis tutup. Alon mae Pak RT itu nih, Pak RW malah tutup ket sore. Mergo napa? Lah Pak RW tutup ket sore. Mergo tindak teng majelis tambahati. Terus ngenten niku. Mana pentingnya jamaah. Yakin diarani khusyuk niku jeneng angel banget. Kalau teman-teman bejo tiyang sing salate khusyuk amri slamet panggah jamaah pelakitan karo anake karo adike apa niku seperti yang jamaah niku abot banget sing duwe bojo abot karena bojone wayah jak jamaah kae tanggane wis jamaah kabeh iki ya. Ngejak anake justru gantine wis salat. Kene wis salat, aku wis salat. Ngenten ta? Ono diusahakan. Jadi ojo gampang-gampang wani-wani ora jamaah. Bisane ngoten nggih. Iki khususé kula njelasani berusaha untuk dadi jamaah sing teng mriki. Di carane ambil jamaah sholat imam waktu niki berlangsung. Bisa dingin banjang. Wis pokoke ngoten aman-aman. Ora bakalan enek corona morone. Tapi wong-wong wis sampai lalai karo jamaah kali sholat pun wallahu alam niku. Dan wis dijamin dalam Al-Qur'an walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Lamun penduduk desa iku kabeh iman takwa tenanan tak bukane barokah langit barokah bumi. Tapi sampai napa sampai ora iman, sampai ora takwa datang Allah,
walakin kazzabu goroh nih kalian Gusti Allah. Ki salat iki tinggi apa? Lah ngoten niku goroh nih. Ki oleh apa? Lah ngoten niku lho. Ngoten lek tiyang mboten beriman nggih. Saged ngoten niku lho nggih. Ki salat ki oleh apa? Ki tinggi apa? Walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Mati eling-eling winginane gara-gara isuk sampai teko isuk neh pirang-pirang sasi sampai tahunan. Ini pun delok napa? Karnaval mulai isuk sampai teko isuk neh. Teko omah isuk ratus terus subuhan kodok ndingi ngono ya ora. Cek turu neh sampai teko isuk neh. Lah kados ngoten. Wis pundi? Jadi fadilah itu yang jamaah. Man sholat sholawatil khamsah ma'al jamaah walau khamsatu asya'ah. Siapa orangnya yang sholat 5 waktu berjamaah, maka dia memperoleh 5 perkara. Al-awalu la yusibu fakrun bidunya. Yakin wong tiyang sing sregep jamaah niku siji ora arep diwehi fakir wonten ing donya. Wis monggo kita yakin. Wasali yarfa'ullahu ta'ala anhu adabal qabri. Ingkang nomor kalih, tiyang sing jamaah salat gangsal wekdal niku siksane kubur diilangi oleh Gusti Allah. Jadi wong sregep jamaah salat 5 waktu ki ning kuburan dawuh Kanjeng Nabi mboten disiksa, diilangi siksa kubure. Lan mugi-mugi arwah sedaya ingkang sampun sumare istri dipun angkat dosane, dipun angkat tatrapane, dipun angkat siksane kalian Allah. Allahumma amin. Ingkang nomor 3 berarti wasalisu yu'to kitabuhu biyaminihi utawa yu'ti kitabahu biyaminihi. Wong iku nampani kitabe benjing tengah akhirat niku dipun asta kalian asta tengen. Jadi nampani kitab niki diceluk arifah dalam Gusti. Wis padha nampani rapot ngoten iki lho. Diceluki setunggal-setunggal. Tapi cepet banget lek nyeluki wong kelanten tiyang ngisap iki Gusti Allah lek ngisap jam namung separone dino. Padahal wong sak alam donya. Wis ngono sing apik niki ya jelas di grupne Ashabul Yamin, sing ala di grupne Ashabus Shimal. Lan mugi kula sedaya termasuk golongan ingkang Ashabul Yamin. Ashabul Yamin nuju dhateng swarganipun Allah Azza wa Jalla. Allahumma amin. Kula nyenes niki lek kitab diparingi asa tengen berarti tandane ku wong bejo, tandane ku wong ahli swarga. Mila kula nyenes niki diterampil nih lek ngelungne napa-napa teng donya niki pun ngantos gawe tangan kiwa. Kuatah nih tiyang kakung putri amit ya niku kathah nggih ta anggite lek wis amit iki terus sepundi enten rukhsah apa piye enten kemurahan pangga boten pangga sing apik pangga asta tengen. Jadi lek manggane barang iki karo asta kiwa niku boten tepat. Monggo
Sing pas gimana? Monggo, ya aso tangan. Panggah beda ngoten. Lana kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Kowe kaya tangan loro, aja sampe kaya kuping loro. Kuping loro iki sitok rono, sitok ning kono. Mboten iso sinkron ngoten lho. Dadi kupinge sisih ning kene, sisih ning kene. Mboten gelem. Wong ngoten nggih enek ngoten iki modele. Ning jamaah berarti enek nyang ora kuwi. Nyang aku ya. Lenyang aku ranyang malah. Mergo apa? Ngene iku. Kaya kuping, iso kaya tangan loro. Tangan loro niku nrimo lho, Bu. Oh, tangan loro niku mboten purun ngono. Alah, wong tangan-tangan ae malah ditukokne. Barang-barang tukokne apik ya tangan-tangan. Belang jam kene ya iki salah tangan-tangan. Tangan kiwa sing penggayane rasa, penggayane rena-rena. Sampai teko ngendi-ngendi barang sing ora penak barang tangan kiwa. Lah ngoten ta. Lha iso kaya tangan kiwa ngoten. Wis teng jamaah nggih ngoten. Pun wis muga-muga kanca-kanca sing rena-rena, sing tata-tata salat sore, sing gawe wedang jahe, sing gawe wedang kopi, sing gawe wedang teh, sing rena-rena niku, sing selawatan niku lek maca kan saurunge ngasah lho niku. Saestu maca saurunge ngasah. Diganggu karo anake ngono ae, dikipat-kipatne anake. Bisa ganggu anake wong leh bapake. Kipat-kipatne. Ora mesti aku selak ning tanggo ati. Nggih to. Diwangi yang ngoten niku perjuangane wis muga-muga diterima kali Gusti Allah. Dijoli kali Gusti Allah. Wis sesuai sing al ajru bi qadri ta'ab. Ganjaran tergantung karo kangelane. Pokoke kangelane gede. Oh, walaupun tukang kopi, sing tukang ngecomle kopi atus maktun barang. Sok enggak kamu swarga dhisik lho. Pundi. Yakin enggak swarga dhisik? Lah awakmu ngaji wong-wong do ora ngantuk iki mergo tak comle kopi. Rumah sane ngono wong ngecomne kopi wonten jamaah niku wah fadilah gede banget wis dijoli tikel terus sak napa nika jenenge terus sak terima segede niku tini kalau ping 700 bahkan ora kena dihitung ngoten nggih bahkan lah kena dihitung dalile pirang-pirang ning Quran meledup masalul ladzina yunfikuna fi sabilillahi kamasali habbatin ambadat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sampai pirang-pirang iki kelane sampai 300 600 900 sampai ora kena dihitung. Iki lho. Niku tiyang sedekah wonten ing tiyang golek ilmu. Beda lho karo tiyang gedhu beda lho. Kalau tiyang gedhu cek akeh wong golek ilmu. Pokoke wong golek ilmu iki disedekahi ganjarane gedhe dhewe. Ganjarane gedhe dhewe. Karo wong gedhu ya sedekah, tapi ganjarane sik sak ngisore. Lha niki fadilahe tiyang sedekah jariyah wonten ing majelis ilmu atau tiyang pados ilmu. Niku paedahe tiyang jamaah ingkang nomor sekawan nggih niku warabi uyamuru ala siratikal barqi al khatibi.
Paedahe tiyang sergap jamaah ini besok lek nguwat ning wat Siratal Mustaqim. Ora nguwat Siratal Mustaqim jelas abot, jelas angel. Saking angele mendino diunekne ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah Gusti, kula jenengan tuduhne dalan ingkang leres. Mendino ngoten. Nggih niku dalane wong siratal ladzina an'amta alaihim, dalane wong akeh sing pun paringi nikmat kali Gusti Allah. Nggih niku dalane para anbiya, para mursalin. Niku siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi, sanes dalane tiang-tiang sing dibendoni alaihim waladolin, lan sanes margine tiang-tiang ingkang sami kesasar. Allahumma amin amin. Ai istajib lana, jenengan sembadani donga kula, dengan sembadani donga kula. Dadi benjing tiang sing sergap jamaah niku paedahe ingkang nomor sekawan nggih niku nguwat ning wat Siratal Mustaqim kal baraki al khotibi, kaya kilat sing nyamber. Lari wong mosok niku boten niku ngoten niku wis kaya bom Hiroshima langsung balik. Sapa? Jepang langsung balik terus mendian. Bingung kakek, sampai tangannya ingin banjang barang rasido iso nggawa. Banjang kaki kini wujud dae, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Mesen Jepang balik Indonesia, Bung Karno proklamator nih kemerdekaan Indonesia. Sane ngalah wis kesel tentara Belanda tekon neh. Teng pundi? Ning Surabaya. Sing wani sapa? Sing wani santri. Karena santri iki gampang wani lho karo penjajah wis pundi. Londo dhewe yang mengakui. Kali-kali Pangeran Diponegoro iki mengakui sampai arep nyekel Pangeran Diponegoro niku mawon londo malih kokean utang. Dan ini sing keri niki ajenge ngerebut malih Indonesia. Tapi Bung Tomo ya ora trima. Bung Tomo sowan Mbah Hasim sembung kalian Mbah Abbas Buntet Cirebon. Wis piyambake sing tukang ndonga wong Blitar bagian nyuwuk bambu runcing. Napa? Nyuwuk bambu runcing. Sapa sing tukang nyuwuk bambu runcing? Mbah Mansur Pucung, Mbah Yai Marzuki Mustamar. Ngoten nggih. Wis yakin kula pinginane ya buktekne. Dugi teng makome Mbah Mansur. Motor kula rumah kula ya normal. Tak starter teng sandinge niku lho, ora muni-muni. Akhirnya mboten telas. Telas, datang ribu telas nih, mboten kula omongne. Tak starter mangga ora kena-kena. Nyapa ya? Oh iya, aku kelingan. Tak tuntun sampai ke kondalan. Bikin dalan, ya kan nek lah. Nah niku. Kelingan gini lho, ternyata Mbah Mansur Pucung niki ya dipun paringi oleh Gusti Allah luwih keramat sing ono. Niku lho makome teng Glen Margi niku lho. Hampir oleh tiang makom umum niku lho Glen Margi. Dalam berita niku makom-makom sing unik, sing keramat niku sak pirang-pirang. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku paedahe tiyang sregep jamaah kang nomor kaping sekawan nggih niku besok lek nguwat ning wat Siratal Mustaqim niku kal barki al khotibi. Menurut keterangan wonten kitab Daqaiqul Akhbar besok nguwat
ning Siratal Mustaqim iki ribuan tahun. Ya apa tuh? Siratal Mustaqim. Sampai ke gelandam giantal karo malaikat sing jaga teng Siratal Mustaqim wis wallahu a'lam. Lan penting banget jamaah iki. Wong mulai mam bareng-bareng kalian wong alim. Mam niku mawon penting lho, bareng karo wong alim. Tekoki. Nanti yang durung iki ora iso nyeblang wonten Siratal Mustaqim. Awakmu ora kenal ulama. Jelas mboten kenal. Tahu mangan bareng ora ning majelis ngeten. Ya ora tahu, aku ora tahu nyang. Ya niki lho. Terus pindah terusan, kula namung kenal karo wong sing kenal ulama. Lha niku penting lho. Aku kenal karo kanca sing kenal karo ulama. Mbasa ngoten. Lha niki lho dipun paringi saged nguwat-wat Siratal Mustaqim. Niku pentinge mangan bareng karo ulama niku. Ulama niku jamak saka alimin. Alimun niku jamake ulama'u, alimun ulama. Lek diketelusuri cara kiai niku basa Jawa. Lha teng mriku termasuk asma sing ora kena dijamakne. Mila menawa ana kiai, karena kiai iki ora mesti wong. Kiai Tumbak jenenge Kiai Plaret, gitu. Anak gong jenenge Kiai Prada, gitu. Melakno lafat kiai ora kena dijamakne taksir dadi kayahi. Kiai dadi kayahi kena akeh mboten kena. Cara ning nawaning utawa Gus malih gawagis mboten kene. Kalau hati-hati lho, jadi kalimat yang jamak taksir nggih enten petunge. Wong jamak taksir itu jamak yang berubah dari bentuk mufrad. Pokoknya rubah karo mufrate jenenge jamak taksir. Wazane nek ning alfiah enten 17. Dan iki lek ora hafal alfiah, apa dia? Afilatun afulu summa fi'lah, summa ta'afalun jumu'ukilah. Wabak dudi bikasrotin wadani api ke arjun wal arsu ja'a kasufi. Kudu hafal alfiah. Apa mulai da'i kudu hafal alfiah. Hafal alfiah nggih. Ya iso da'i tapi beda. Ngoten lho. Wong tulisane. Ibu-ibu niki yogane monggo di sekolahne. Di sekolahne madrasah. Nggih. Disulkangane agama tenanan. Wis yakin terus kula ngeten iki benjang sok bakal ya tuwek. Ya tuwek butuh ganti. Tuwek butuh ganti. Kula didongakne muga-muga ringin benjang tetep tumbuh-tumbuh piantun-piantun ingkang dipun paringi ilmu kalian Gusti insyaallah. Salam niki wonten niki sinten? Lugan puji. Mas Ali, muga-muga benjing mondoke oleh ilmu sing barokah masalah dunia antar sadar. Tanteni juga kiai kula, Yai Isani iki sedherek Hamid, wis muga-muga pun paring ilmu ingkang berkah manfaat. Wis adongane piyambake nalika dolan teng kula semanten ngeten. Besok lek balik mondok rong iso macakne sarai juman aku joksus balik sik. Lomatan. Jadi besok lek rong iso macakne sarai juman terus susu balik tak goleki besok akan macakne aku. Karena apa? Ilmu ukudul juman ini termasuk ilmu sastra tinggi. Wis yakin mboten iso digoleki ning perguruan tinggi. Ngomong mulai sakniki niki. Yakin kita sakniki niki gur bingung mikir pelajaran.
pelajaran umum niki SMP niku 15. Sebentar nggih 15. SMA 15. Lah ngoten niku sing mlebu teng pundi? Teng otak niki napa ya? Abot. Kula nembe panggih kalih cah PKL keng perguruan tinggi. Jajal kula tekoki masalah agama masih jauh keilmuan ingkang pun sangat. Niki lho keilmuane piantun sakniki. Ngono bocah sakniki yakin bingung niki nek pelajaran. Yakin lek ilmu agama niki jelas kitabe genah, babe genah. Tinggi memahami Al-Qur'an kitab suci. Lejoke lek ning agama niki nggih niku tinggi memahami Al-Qur'an, tinggi memahami hadis. Karena saking jeline, saking hebate bahasa Al-Qur'an. Mulane ditelokne kalian yang kafir mboten saged. Sak surat mohon mboten saged. Sak surat niku sinten jagone tiyang kafir Musailamah al-Kadzab. Iki termasuk wong sing wani-wani bikin kaya Al-Qur'an. Misal masuk alam nasrah laka sadrak wa wada'na amka bisrak up. Ngoten ya jar ditelokne ya jar. Arepe muni alam TikTok lamam TikTok, ngoten lho. Padahal itu ora nek maknane. Kalau alam nasroh maknane jelas. Nyambung kok nasroh, iya dijazmne oleh alam. Ya jajal di terokne mboten saged. Kulo yakin bahasa Quran itu adalah wahyu dan saking kesanipun Gusti Allah ingkang dipun paringaken dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat malaikat Jibril. Iku jenenge Al-Qur'an. Lan wong maca Quran ngerti maknane utawa ora wis enek ganjarane, wis enek paedahe. Ngoten nggih? Apa meneh ngerti, apa meneh ngerti sirine. Lah nek sirine reno-reno. Sirine enten asbabun nuzul. Panjenengan Nabi pas nyapa kok dituruni kalian ayat niku mergo apa? Kanjeng Nabi dituruni al yauma akmaltu lakum dinakum wa raditu lakumul islam madina. Niku jeneng Nabi sedo kirang 100 dinten wis dikabari. Ayat iku turun sedaya sahabat nangis. Luweh Abu Bakar. Karena napa? Abu Bakar ngertos dipun paringi siri jeneng Nabi ajenge sedo. Lho sahabat itu sami enten apa? Abu Bakar kok nguwun. Wela ngerti sirine ayat iki turun jeneng Nabi ajenge sedo. Sedaya sami nangis. Nangis. Itu sampai nangis. Karena apa? Roh sini. Jadi Kanjeng Nabi sedo kirang 100 dina pun dikabari. Jadi kula njenengan sedaya ben ya dikabari kelek paham apa ora. Kabare ora penak. Mangan nek doyan. Lha ngono lho, dikabari. Kabar. Kabare yakin utune malih ompong. Mripate malih ngerok. Apa melih? Rek malih putih. Putih tandane arep mulih. Mripate ngerong tandane ya arep ngerok. Niku tanda-tandane. Menawa kula njenengan ngliwati tandha ngono kuwi kudu monggo sing apal. Iku tandha saking ngersanipun Gusti Allah. Ora wis sepuh barang panggah kaplek ringkilan wong wis tuwek pecicilan wis tuwek barang enek karnaval melu
jogetan lunjak-lunjak. Aduh, wis piye diwisi anak putune. Ora monggo diinget-inget dieling-eling yakin yogane kula jenengan monggo di sekolahne agama. Ya syukur contone kalih ibuke bapake. Ora gur kongkon tok. Ngoten lho. Karena wong golek ilmu niki minal mahdi ilal mahdi. Ora minal mahdi ilal rabbi. Ngoten nggih. Jadi sampai teko mati dituntut golek ilmu kula jenengan. Wis sak oleh-olehe, karena oleh-oleh wong sepuh niku golek ilmu ya oleh titik. Terus pundi arep nulis. Terus pundi dadak gawe kaca. Aku nulis dadak gawe kaca. Pas ra nggawa pen nanti ya. Mulane wis penak ning majelis taklim tombo ati ngenten iki wis rasa nulis. Boten sah nulis. Karena wong golek ilmu nulis utawa ora nulis wis ana paedahe. Wis yakin ngenten iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku sing nomor sekawan. Jadi besok muat ning muat Shiratal Mustaqim kanthi cepet gelis kados gelise kilat ingkang nyamber. Ingkang nomor gangsal yudkhilullahu ta'ala al jannata bila hisabin wala adabin. Wong sergap jamaah niki kalih Gusti Allah dilebokne swarga tanpa hisab, tanpa disiksa. Lan napa niki? Mergo pendak jamaah niku lho. Wong salat wis di ngapura dosane. Bar salat cik astagfirullahaladzim. Nggih ta? Coba sing cah cilik-cilik. Utawa wis sepuh barang macak cilik nek. Ja istighfar barang palak 12. Karena biyen zaman Kanjeng Nabi jalile tiyang istighfar niki enek cah nom kalih Abu sinten sahabat Umar teng mriku digandoli ajeng ngalih bar salat niku bar salat baru salam ngalih niku digandoli ya teman. Terus kalau Kanjeng Nabi diaturi sedekah bener-bener cek enek wiridan napa ngamal ajeg. Mulai iso ngamal ajeg sing sae. Wis kados maos Al-Qur'an, kados ngaos sak piturute. Niku termasuk barang sing sae, tinggi wiridne, tinggi wiridan. Ora bahasane wiridan wirawiri turut rata. Itu wiridan. Wiridan napa niku sing didamel gawe Asmaul Husna. Gawe ya Hafid, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah, ya Sepuh, ya Qawi, ya Aziz, ya Qawi, ya Aziz, betul, ya Qawi, ya Qawi, ya Qawi, ya Qawi, ya Qawi. Ngomong bercedekan, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu. Kok enak ya? Ya Hayu, ya Qayyum, ya Hayu, ya Qayyum. Duh datang sugeng, betul, duh datang gesang tanpa nyawa panjenengan paling urip Gusti ngoten ya Hayyu ya Qayyum niku wiridan sing dipun kembangne kalih Sunan Geseng muridé Mbah Sunan Kalijaga Mbah Sunan Geseng nurune Kiai Blitar nggih niku Mbah Yai Hasbullah Mbah Dimyati Mbak Ismail Sirapura Kelingi niku joge sembunge dulu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jalur lagu salat jamaah. Pak Haryono. Engko. Ini mau Allahumma sholli ala Muhammad. Wasuwacine padha dielingake, wasuwacine padha nindakake, adan wis kumandhang wayahe sembah
pangeran salat yekti jagae agama lima wektu ayo tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngedohi tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe jo sembrono iku perintah agama ngelingono ing donya amung sedhela sabar lan tawakal pasrah yang kuasa yen kepengin besok munggah surga Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin at-tamam billahi sholatan taribatan bidawami mulkilahi Sallallahu Muhammad Jo sembrono nggih iku perintah agama. Jadi tiyang sing sembrono kalian jamaah salat gangsal wekdal niku dipun paringi bidai kali Gusti Allah cacahe enten 12. Sing telu nalika mati, sing telu nalika ning kuburan, sing telu nalika ning dina kiamat, sing telu nalika ning donya. Akeh. Dadi nenten 12 macem. Adapun telu sing teng donya niki Gusti Allah ngilangi barokahe rezeki lek nyambut gawe. Niku wong ngegampang kalian jamaah. Mulane kula jelasan pun gampang. Wis dadi cara ora jamaah iki lek ora darurat tenanan iki enggak jamaah. Omne sing omahe cedhek musala, cedhek masjid, cedhek pondok. Kayaknya sing cedhek-cedhek ngoten niku ya palak kliwat. Kalau kula niki carane kula pengen ngedukne. Nggih. Mergo napa? Dina ora kliwat. Mboten ndek kula aturi. Iki karo kanca-kanca didukne rada ndek. Oh, bae kersane tanggane musala iku krungu. Ora legane diadani ora krungu. Diadani ora krungu, ora diadani blas. Tansaya hati-hati. Jadi niku siji diilangi barokah rezeki lek nyambut gawe. Yang niku lek wani-wani gampang kalian salat berjamaah. Sing nomor kalih diilangi cahayane dadi wong sing apik-apik. Ana tiyang lek sae-sae disawang ngoten niku wis ketok lho. Nggih to? Yang saya di sana wis ketok. Wajah ibu bersinar. Karena sakit bersinari Kanjeng Nabi mboten enten gambaran. Kanjeng Nabi mboten kena dipoto. Wong-wong keri-keri iki gampang obah. Nggih?
Opahnya opahnya melat-melat dhewe. Wis ngaten mboten ate, mboten enten to gambare Kanjeng Nabi. Mboten enten. Kula napa? Jeneng Nabi itu nurun fauqan nuri, di atasnya cahaya. Jadi ora kena di jikuk gambare. Kula napa? Pantulan cahaya Kanjeng Nabi niku ora kena disorot mboten ketok. Kanjeng Nabi niku ora duwe ayang-ayang kaya kula njenengan sedaya, duwe ayang-ayang. Kanjeng Nabi mboten gadah ayang-ayang. Wong ngaku nabi mang tingali duwe ayang-ayang ora. Duwe ayang-ayang ngapusi. Ngoten nggih. Duwe ayang-ayang ora. Golekne laler dienceloki laler ora. Kencelan laler kok dirubung laler. Nak gombalmu ijem kowe. Pun ning donya sing nomor 3 dibendoni dalam atine pira-pira wong ingkang beriman. Niku ning donya. Adapun nalika mati ingkang nomor 1 roe niku menawa dijabut piyambake iku posisi ngelak. Ngelak lamun diombeni sak gedene banyu segara piyambake tetep ngelak. Niku tiyang sing gegampang kaliyan jamaah nalika wajeng sedo rasane ngelak. Kalau muga-muga kula njenengan sedaya niki bidang sak wayah-wayah buat paringi ajeng sedo wis ora sah sing rono-rono ora dadak. Ora sah ngono wis langsung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai wis muga-muga ngono iki kabeh. Pinaren husnul khotimah Allahumma. Jadi tiang sing wani-wani gampang kalian jamaah besok lek mati posisi ngelak lamun diombeni banyu sak segara piyambake panggah krasa ngelak niku naudzubillah min dzalik. Diombeni sakabehane banyu segara banyu Bengawan Solo, Bengawan Lil, Bengawan Endi Jimbe, Bengawan Glondong, Bengawan Ngantru, Ngujang 2 sak piturute mulut wis diombeni banyu sak pirang-pirang piyambake panggah krasa ngelak. Iku tandane tiyang sing gegampang kalian jamaah. Mulane ning lagu Kopeling diatone Jawa Sembrono iku perintah agama. Ning donya mung sedelo sinten lho sing umure 500 tahun mboten enten. Sapa sing 200 tahun mboten enten. Cik suwi ning kanane. Besok sedaya niki kula njenengan sedaya niki wis muga-muga dikumpulne dhateng tiyang sae. Isarul mar'u ma'a man ahabba yang niki dikumpulne karo wong sing didemeni. Lek kula njenengan demen kali Kanjeng Nabi sregep maca selawat, ternyata ngomong demen kali Kanjeng Nabi kok ora nderekne tindak ame Kanjeng Nabi berarti demene dusta. Jarane wong demen nyanyi panggah kelingan. Ya Allah, I love you full. Nyanyi panggah kelingan, ya Allah, di mana orang yang saya cintai. Satu hari tidak bertemu bagikan sewindu. Ini kalau di demen orang cedok sedino loh, mau kaya sewindu. Itu tandanya wong demen. Nanti kalau nyenengke mau sholawat ini mergo mahabbah demen kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokoke demen karo Kanjeng Nabi, sok dikumpulne kali Kanjeng Nabi. Jadi dikumpulno ya panggah beda ngene, ngono lho. Ngene ora padha. Ono levelnya panggah beda. Kanjeng Nabi ku termasuk awaluman dakhalal jannah kawitane piyantun ingkang mancing wonten suwarganipun Allah azza wa jalla. Niku ingkang nomor 1 tiyang sing gegampang jamaah ning arep matine ngoten iku. Ingkang nomor 2 nalika roe niku dijabut posisine sangat aurat anginipun wedan.
Dadi nalika roh dijabut niku angel metune. Soalnya enten piyantun sing wani karo ibuke, tau ngelokne karo ibuke sampai akhir hayate ora njaluk ngapura kaliyan tiyang sepuhe nalika ajeng ninggal piyambake mboten saged ninggal. Akhire sahabat sami sowan dhateng Kanjeng Nabi, terus pundi niki? Ternyata napa? Niki gadah dosa kaliyan ibuke. Karena duwe dosa kali ibuke, niki ibuke niku panggah mboten purun ngapura. Dijabut angel. Niki nggih yo gampang kali jamaah dijabut. Nek kula jelasen niki luweh kalian ibu iki jaluk ngapura. Menawi kula jelasen niki gene ibu iya. Bawaan tiang sepuh gene ya panggah cing ngengkel ya. Tapi ngengkel ya sepuh lho. Terus pundi? Di besok dijabut roe niki. Angel, tiang sing gampang kalian jamaah. Kula jenengan pengen penak dijabut. Kula jenengan pun ngantos wani-wani gampang kalian kawontenanipun jamaah. Ingkang nomor 3 yukhafu alaihi min zawalil iman. Nauzubillah. Sing disamari niki menawi kula jelasen niki metune roh niki posisi sampai ora nggawa iman niki ampun. Ana tiyang sing mboten istiqomah jamaah, tiyang sing gegampang kalian jamaah, sing disamari naudzubillah niku metune roe posisi orang nggawa iman. Naudzubillah min dzalik. Niku 6 niku ingkang kula aturaken wonten sakniki. Wonten dalem niki ingkang wonten ingkang kentun doa dhateng sedaya arwahipun wonten Bu Siti Aisyah ingkang dipun ketun Mbah Kemat, Mbah Sanrowi, Mbah Sanrowi sekalian, Mbah Sanrejo sekalian, Mbah Singorabin sekalian, Mbah Irorejo sekalian, Mbah Wadiran sekalian, Mbah Atmorjo sekalian, sedherek Imam Hanafi, sedherek ugi sedaya arwahipun niki ingkang wingking wonten Pak Mispan sekalian, Pak Jumadi sekalian, ugi sedaya arwahipun mugi-mugi tansah dipun maghfir dening Allah saking sedaya kalepatanipun. Lahum walahum al-Fatihah. Niki ingkang khidmah sound system saking Maulidul Mustafa Hadroh, saking Maulidul Mustafa mijil saking Ummahat niki ingkang katuraken wonten ing ngajeng. Mugi-mugi sedaya tansah pinenganingan dados sabiyantun ingkang sholihat sedaya, dados sabiyantun ingkang keluarganipun tentrem, ingkang ayem, jenjem permanem, murah rezeki, berbagai kesehatan lahir batos. Ugi Bu Kuwati, Bu Lambarwati, Maktun, Bu Tarini, Bu Rafiq, Maktin, Bu Sumini, lan Ibu Hajah Ali Rahmat, Ibu calon Hajah Salinah, Ibu calon Hajah Buyaroh, mugi sedaya tansah pinaringan Syekhah Salamah, pinaringan keluarga ingkang ayem, pinaringan rezeki ingkang jembar lancar gangsal, pinaringan putra wayah ingkang sholihin sholihat kanthi istiqomah fil ibadah ngantos husnul khotimah. Santawis ngaten ingkang kula aturaken di Pak Arif diwehi wektu 3 menit ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikuhul absaru wa la yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Dumateng para bapak alim, ulama, koroma wal fudula, dumateng sesepuh dene sepuh dusun ringin beranjang, salam takzim dumateng guru-guru kita, salam takzim dumateng Mbah Sidik pengasuh Tombo Ati. Ya Allah, salam takzim agungaken dumateng para mak-mak ingkang rawuh, para kakung-kakung ingkang rawuh, para mbak-mbak apa mak-mak ya, mbak-mbak tim sholawat adalah rencang kula sedulur kula Pak Di Emper Saleh Ahmad Saleh Alih wa alih. Waktu 3 menit iso 15 menit merembet nih Bapak ya Allah. Ora oleh merembet moto kula ngantuk pol gitu ya Allah. Lan dumateng ya Allah ingkang jariah tanah majelis Tombo Ati, mugi beliau angsa rahmati Gusti Allah, ridhone Gusti Allah, paring kesehatan ingkang barokah, lak ngono lancar rezekine, penting sehat. Nah dumateng rencang kula ya kanca ngaji ning kene ya Pak. Aku nyebut sita-sita ora iso tak jamak pisan ya. Wis makyah, sehat makyah. Ya Mbak ya sehat, tak celuki kabeh yes. Mak senenge perlor, penderek kula ki galek Tulungagung iki Mbah Sidik, galek Tulungagung. Pak Maran, Mbah Markam, Mbah Sisururi teng Emper ya Allah, derekne alhamdulillah. Pak Roji, rencang kula Mbah Ji Ruri, tak celok Mbah Haji barokah ya. Ingat Mak ya, mamonit mawon Mak ya Allah, penting aja ngantuk Mak itu. Ya aja ngantuk Mak ya. Lah kowe nyira ngantuk, kula nggih ngantuk. Ya tombone ngantuk nyawang mbak-mbak ya Allah, Allah. Kelingan kitab Alfiyah Ibnu Malik Andalusi barokatullah keramatullah. Jadi malihatun jamilatun nyawangi wong ayu ben apal alfiyah ngono Bapak. Jadi kanca-kanca padha jan ngalim anu mak-mak para mbak-mbak para kakung-kakung sedaya Pak Neng Emper. Awakmu lho lak ngapane alfiyah Ibnu Malik Andalusi. Dalile ya enek ngene Bapak singirane. Suratuki malikatun, jadi suaranya apik, wongnya ayu ben semangat. Jadi ngalap barokah Syekh Alfiyah Ibnu Malik Andalusi. Ini apa tak bahas Alfiyah ya? Gara-gara pengasuh ini ngebaknya kitab Alfiyah Syekh Ibnu Malik Andalusi barokatullah keramatullah birahmatika ya arhamar rahimin. Nanti mbak-mbak sholawat ya lah, entah itu dia apa tidak. Rokokan cerita rokok ya, Syekh Saudi gitu. Selama mau rokok Paroji, Baruri gitu. Jadi nalika dadi santri iki lucu Mak. Ya lucu, ya serius. Abah dia niku dawuh datang murid-muridipun. Wayah kataman Alfiyah Ibnu Malik Andalusi gak apa-apa sampean nggih serban, gak apa-apa sampean gawe jubah Bapak Sidik. Pokoknya sampean kemlalet boten, sombong boten, kemlintimbo boten. Ngalam barokahipun Syekh Alfiyah Ibnu Malik Andalusi. Las kata mana qala Muhammadun huwa ibnu Malik hingga akhir nika. Lah iso wis tamat Alfiyah Ibnu Malik ya jiwar maknun ukudul juman awal, ukudul juman sani lak ning omah dadi alumni. Ya iso wani yang gawe sorban, iso gawe ya amun iku jubah lakwan wantun. Karena apa dia? Bener apa dia? Ngalap barokai Syekh Alfiyah Ibnu Malik Andalusi ngalap barokai. Cara dintai kancamu pede-pede aja. Pak Bajuri galek, bang nggih serban, nggih jubah kok wani. Lah aku biyen tau sekolah neng Pondok Mantenan utawa Lirboyo. Ini dawe guruku ngalap barokah Syekh Alfiyah Ibnu Malik. Jadi lah ada tahun nanti teng pondok iki gak iso ukurane lak dintai tangga lan kanca gitu Bapak Ruri ringin beranjang subhanallah. Ini wayah gede mawon. Ada panggama
Qaulan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wala alih mari ra ngantuk cocok ya to. Qaulan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ngendikane baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula nyambung atur talang dari Bapak Sidik menika thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin minal mahdi ilal lahdi enggak ilal rabi gitu Bapak. Rata-rata ya rabi gitu toh. Ngata ya Allah. Santai harus Syekh Bayi Bajuri campur darah niku. Santri-santri mondok tekun salat duha tekun karo Mbah Yai tawadhu ngegungake ya salat duha ya mbalah kitab ketika mulai karo wong tuane dia kon yang sawah kon gantene usahane pamit libur kadung keenakan fid dunya oh rasanya nyekel donya ngene iki nyekel duit ngene iki sapi akeh ngene iki duwe motor rasane ngene iki lali enggak mulai yang campur darat ilal rabi to iki fakta ilara rabi dadi Mbah Yai nggih mrino ya Allah kaya jenenge Al Bajuri galek pamite mek libur sewulan ora balik ternyata bae kena babut mrino sekolah urung tamat gitu Bapak sang guyu aku seneng malah sang guyu ini ya Allah alhamdulillah mrino Mbah Yai wis ndongakne murid-muride bahasan mulai kena hijab kena aling-aling fidunya terus mak diniati innamal a'malu angin absae pira-pira ngamal dhewe nekane majelis tombo ati keroyo-royo biniati dhewe kudu niate sing tenanan aja sampai luput aja sampai kena hijab ngoten Mbah Markam juga kena hijab dan saya dhewe adu-adu teko mbakung ning omah wis sinau bareng asal jiwa bareng mriki lah santai ora innamal a'malu biniat ade rugi ka oleh apa-apa baru terus mak bismillahirrahmanirrahim olah alaihi sholatu wassalam ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cangkeme angel mak dene jam malam ya mulai Bapak Siti mesti gamku mesti sing jam wengi ngono dene Allah ben cangkeme kaku ya kancane ya Allah kamu Bapak tak entai gitu tapi kamu barokah majelis taklim akhirnya Kanjeng Nabi wasiat datang Sayyidina Ali karamallahu wajhah Kanjeng Nabi wasiat datang sahabatipun terutama Sayyidina Ali karamallahu wajhah ugi nang para sahabate para mbah wali kabeh para ulama wal kiai hingga nyang awake dhewe majelis tombo ati ringin beranjak pripun wasiate sedekah adewe kon sedekah ngono lho Mak Yah sedekah lho Pak Ruri ringin beranjang sing melor dalan sedekah lho Pak Roji Bakung nyapa kon sedekah mautika sadurunge sampean cara bahasa kasar bongko cara bahasa halus sebelum awakmu sedo Pak Roji Pak Ruri Mak Yah ya Mas Arif Al Bajuri kula tak wasiati dhewe ya iki to Bapak qabla mautika sedekah sebelum awakmu meninggal dunia enek apa kok iso Kanjeng Nabi wasiat dateng majelis tombo ati ya majelis Mas Arif Al Bajuri Bakung enek apa tuqaddimuha disikno sebelum mau bongko atau sedo atau meninggal dunia apa faedahe apa fadilahe ternyata fadilahe ya Allah mimmiatin saking 100 mithqalin sak bobote abote bedol 100 sak bobote ya tasaddiquna wong kang soleh-soleh kabeh kena wong kang temen-temen kabeh kena
utawa wong kang ahli ibadah kena. Cara Pak Ruri ning Branjang nalika uripe dawuh Kanjeng Nabi, sampeyan gak percaya kan gak apa-apa Mbah Ruri, ya toh? Guyu beliau ya toh. Gak apa-apa. Niki tapi ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung ketika Mbah Ruri ringin Brajang rencang kula ya Makyah ya Mbak ya kabeh tim selawat sing ayu-ayu nyapa bareng ngono kuwi. Lah dhisik urip iso nglakoni sedekah kautamane sabobote 100 wong ahli ibadah kabeh, wong sing temen-temen kabeh sing kena dene wong soleh-soleh kabeh. Bareng ngono Pak Bajuri galek, Pak Pur, Mbak Haji Sunuri, Mbun Agung sing derene Mas Arif Al Bajuri, Mbak seneng ngemper-ngemper adalah Pak Pedagang, Pak neng ngemper sedaya, nyuri-nyuri panjenengan kula terusne suwalike. Lah ketika suwali iki kalau dhewe sedekah kowe bakda mautika wayah wis bar mati sedekah kowe niku innallaha satemene Gusti Allah akala beri pangan utawa sedekawan sapa malaikah malaikah dateng ahli kubur niku wau bar ngono sing nyedakahi anak putune. Lah sampai Pak Bajuri galek wis meninggal, anake gak gelem sedekah. Pak Bajuri yo ning kuburan yo dongap delok Pak Bajuri galek ya ta. Ngoten niku. Dilala Pak Bajuri anake di pondok-pondokne di sekolah madrasah, ya Allah. Pak Bajuri galek sampun sedo, bledas sedo. Panganan sedekah tak ada Pak Bajuri. Ala iso ngono anak di wong saleh-saleh kan putra-putranipun akhirnya iso sedekah. Iki aku titip barang ning majelis Tombati buat Pak Bajuri. Kalau titip yatra buat pembangunan masjid, buat musola, majelis taklim. Krono Gusti Allah, ridho Gusti Allah tak aturaken datang wong kula Pak Bajuri galek hingga Pak Bajuri cara bahasa syariat beliau di depan di atasnya makom seneng banget. Ya frohuna bunga-bunga kabeh oleh telepon kome anake kontraman oleh telepon kome kancane ngoten niku. Lah duduk bersama ulama ature Bapak Ati Bapak Siti iki bener. Lah kenal ulama kayak Mas Arif tau ngisi silaturahmi silabareng Bapak Ati sebongko meninggal ya didengane malam minggu. Lah niku paedahe duduk dengan para ulama. Lah ngono lah anak iso nyodakone yang wong tuane ya brokuna bunga-bunga kabeh hingga Pak Bajuri ning kuburan. Alhamdulillah anakku wis eling karo aku cucune mbek tak pondone meme buku sidik najan alif bata terus Al-Qur'an terus maca kitab ilmune manfaatne fi dunya luweh bunga dikirimi sedekah luwe bunga dikirimi duwe dijari teng majelis teng musala duwe wong tuane ketimbang fit dunya donya saine najan to dhewe ana panter Pak Bajuri Pak wis mati ora panter bapak ra butuh panter butuh sedekah butuhe umul kitab Pak Bang kagene omah apik Pak we bapak ra butuh omah ning donya ning kuburan sisi alam le ya Allah gitu Mak. Pak, anakmu tak tokone Alphard ngono. Ayo dolan. Alphard iki nek gunane di dalam makomnya Pak Bajuri galek. Ini damel contoh Mak nggih. Terus niki karo Mak ya. Kula benelah ya Mak niki pun kula cekal semata Mak ya ta. Nggih. Cah cilik ya enak ya ta. Wayah cah cilik enak ben ibu-ibu ya wis anu 2000 nane apa 4000 nane to. Ya Allah. Anu Mak ya bikin mbak-mbak ya anu isin ya ta. Bah. Lha kampung-kampunge ngantuk ilang, mak-mak ilang ngono. Panenge bari ngantuke ilang ya Allah niki hadza rahmatu mir rabbi. Wis rahmate kok Gusti Allah. Ya fadhile Gusti Allah ditambah didik dawuh Gusti Allah Mak. Gusti Allah dawuh nyang dhewe bismillahirrahmanirrahim. Anfusikum awake dhewe sira kabeh iki Mak. Ya Allah, amalikum bodone adewe iki mak kabeh lak dibondo. Angfusikum awake dhewe kabeh
Amalikum bondone sira kabeh awake dhewe dewe Gusti Allah. Auladikum anake sak dhewe kabeh gare mesti bojo la iso jak fi sabilillah. Dadi la iso majelis tombo ati ya majelis kula tembakung ya sapa wae umat Islam dimanapun berada la iso ya kulah awake dhewe kabeh. Ya Allah, amalikum bondone adik kabeh aja iman. Ya abad ya. Bisa nyanti bondone auladikum anakmu kabeh sak bojomu sak dulurmu kabeh ja'an fi sabilillah ngambah dalane Gusti Allah ngibadah datang Gusti Allah semono ajrun ngandimun diganjar karo Gusti Allah ngandimun kang sagung-agunge ngoten mekaten kang kula aturaken Bapak ya dieling-eling ini ya belajar bareng Mak. Urung mesti kula sing dadi pendakwah iso nglakoni ning sebagai pendakwah minimal Bapak sithik-sithik kula nggih nglakoni ben rada imbang. Terus ngene, lah sing tau pondok tamate nglakoni apa tok popone wong biasa. Makane sing tamatan pondok pesantren dimanapun berada ya belajar ono nyontoni sekedhi hingga masyarakat wong umum malah iso nerok-nerokne nglakoni tingkahe awake dhewe ngoten niku. Lah babagan ngaji para rawuh ya. Adiwe Kanjeng Nabi iki wis superboy. Sak saringate, sak sedekahe, ahli ibadahe, ahli tarekohe. Lah adiwe gak kuat. Pak bajune galek nyawang ningali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam segi saringate, tarekohe, sedekahe lomane gak mampu. Nyawang sing ndek ae, nyawang Bapak Sidik mawon. Nyawang ulama. Jadi Bapak Sidik termasuk kiai, termasuk tokoh masyarakat, termasuk ulama nyawang Mbah Sidik mawon. Nyawang Mbah Yai mawon. Keduren ada nyawang Mbah Kanjeng Nabi. Tindak lampahi wis ahli syariat, ahli tarekat, hakikat, tauhid, ahli loman, bojone papat yo ngadil kabeh. Lagi gak kuat nyawang beliau, ningali beliau. Setidaknya nyawang sak dhuwure sing gak sik adoh, nyawang Mbah Kiai, nyawang para ulama, nyawang Mbah Sidik. Nek nyawang kula Mbak Selawati lho. Nyawang kula ya bahaya iso beb-beb iso serabi kudu nyawang bojone. Nyawang Mas Arif sekedar tamu. Pun ayo. Niku kula akhire mekaten ingkang kula aturaken mbok bilih kula gadah salah ya khilaf dumateng Bapak Sidik pengasuh Tombati Mbah Ruri Makyah dan sedaya mawon kula lanti salah minta maaf nyuwun agunging pangaksami dumateng majelis taklim Tombati wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun. Seturu tak temne kok. Lan niku nampi welingan keng Ketua Ibnu Beijing teng Majelis Tombati niki enten pengajian Ibnu IPPNU sak Kecamatan Pongko. Jenengan sedaya benjing menawi longgar wekdale diaturi rawuh sedaya teng mriki. Jadi kan Ibnu IPP ini ingin datang kuat-kuat orangnya bikin kaya biyen betul apa-apa ya penting beli ilmu maka kan kalau aturaken mungkin ditambah ngasuh saliro mireng saking atur bolo bakong niki wah. Oke, sing alit-alit diaturi mriki. Sing rodok setengah alit mboten napa-napa. Halo, niku teng empere Mak Tut. Alih teng empere Pak Slamet. Go diaturi mriki. Saking kula enten lepan nyuwun pamunten. Wilujeng dalu mugi paringi sehat selalu, paringi sehat kuat saged pinanggihan malih. Enten kalpatan pamunten wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
selamat ya. Alhamdulillah alamin dapat memberkatan berarti hormati di jalangan terakhir dapat ditutup dengan dewasa doa wasuwun dengan temanipun Bapak Kiai Tamami dari sakipun sakit kaum pribadi menangani awal terakhir berbeda mendapatkan Allah matur teman-teman saya orang kaum dan masyarakat itu bersama sakit kalau tidak mendapat dilakukan hidayah wa fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ya Allah wa syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu wa ta'ala sayyidina Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan wa nikmatan wa yukafiru. Ya Rabbana lakal hamdu wa sallallahu alaihi wa sallam. Baca dari dalam jami syai'an matarban dia dan beraturan berdoa via bersolat jami fil hayati wa fil maqam. Allahumma rizqana jawab maqdir Allahumma rizqana jawab maqdir Muhammad abduka wa rasuluk. Allahumma inna nas'aluka muqimati rahmatika wa maghfiratika salamatan fil ismi wal ghanimata mugil wal fawza bil sanati wa nasatan dan nar wal hafizah innaka antal wahhab. Allahumma ighfirli dunubi wa li walidayya wa kama rabbayani shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'alna fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya Hadirul halam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hehehe